Wong jin wae upama ana jin aku ya ora apa-apa, ngopo to ana jine kok dosa iki lho. Lah jin iki rumangsamu kuwi kancamu dulur tuwa kuwi. Sing ora entuk nek jenengan kong kali kong utawa apa meneh nyembah jin kuwi ra entuk. Ning nek ana gamelan ana jine lah terus nek kok usiri saka ngendi terus jine arep manggon ning ngendi? Kaya duwe hak hidup. Saya ini kalau orang kesurupan tidak pernah saya usir. Tidak pernah. Ayo lu kowe aja ganggu. Ora tahu Pak aku Pak. Takon arek-arek sing kesurupan. Selalu tak los-los, le kowe melu aku wae aja melu bocah iki mesake, cah iki ora kuat, kudu nyambut gawe, kudu tentrem atine. Nek kowe ning kene terus ki mesake, kowe melu aku wae. Ngono, bocahe mari, jine melu aku. Tambah Cak Nun. Ya ketika mau pertama dibunyikan Pak, itu kan saya berdoa, ya Allah berikan izin Kiai Mego Mendung datangkan hujan. Terus saya membakar kemenyan. Orang-orang kan itu kan apa narik energi orang-orang banyak itu Pak. Nah, akhirnya dia itu bilang, wah kayak wes dukune wes njapani ngoten niku. Nah niku mandi Pak, nun sewu terus perpet dan itu kan sinergi Pak niku. Nah, terus ini karena jin itu katanya takut sama, kalau saya karena izin Allah itu udah mengizinkan dan bismillahirrahmanirrahim takut. Nah itu. Jadi saya berdasarkan atas izin Allah dan membaca basmalah. Saya itu memahaminya gini loh. Saiki misalnya aku bengok, wah, njero ana wong nangis. Kuwi ora mergo aku bengok. Allah ndelok bengokku iki mengharukan, mergo aku mikir bocah kae, njur Allah mengabulkan bocah kae njur digawe nangis. Ning ora mergo bengokanku. Gemalan tak tutuk misalnya njur ono campur karo zat-zat jin terus campur meneh karo kimia apa jenenge menyan ya itu meng Gusti Allah ndelok walah mesake kedo pengin udan nganti menyan-menyan diobong alah yo tak dukke udane kan ngono saya mbahaminya gitu tok ora njur mergo ono menyan njur udan mudhun ora lho iya coba jenengan gawe cara liya glepak-glepak kaya bayi enggak terus malaikat ra tega Gusti nika mesake nika mbok pun dikai udan ya wis kono gawe udan ning ora njur artine nek arep udan kayal-kayal ora ngono kuwi peristiwane gitu loh Mas kita ini nggak paham gitu Nabi Musa membelah segoro jret. Apakah karena Nabi Musa ngene njur segala ini terbelah? Ora, Nabi Musa ngene njur Gusti Allah dawuh, segara nek kowe dijemok karo tongkate Musa nyigara." Ngono. Dadi sigarnya segara karena Allah. Lho, wong Nabi Musa meng idrib biasa kal bakar njur ngene. Ngono tok. Ya peristiwane meng jek ngene ngono tok. Ngono tok, ora njur segara sigar mergo ngene ora. Ya ta ya, kok ora ngerti milah-milah ngono kuwi. Nek ora percaya, kapan-kapan Nabi Musa rene. Jak nang Parangtritis cobi. Lah ora nyigar. Sudahlah semua perkenan Allah dan dosa tidaknya seseorang tergantung niatnya. Kalau dia menyimpulkan bahwa menyan ini bisa menurunkan hujan, baru dia yang disebut makruh tadi karena tidak jelas secara ilmu gitu loh. Wong saiki paduwe dadi anak ora iki Gusti Allah. Ora mergo iki wis tak tengi, ora iso kowe ngetengi cah wedok, ora iso. Sing iso madoni iki ya kok madoni ya madoni to nek padu kan madoni. Isone yang ming penak sedelet kuwi meteng ra meteng kuwi berkenan Allah. Aja njur kowe menyimpulkan mergo tak turoni njur meteng ora. Kok turoni mbok nganti pekungkung sedurung urung mesti meteng kok WA malah meteng. Jadi mau syirik, mau klenik, mau bid'ah, mau makruh, mau haram terletak pada
benar tidaknya hubungan kita dengan Allah di dalam anggapan-anggapan kita kan begitu, bukan karena peristiwanya tidak ikut apa-apa, semua ala malu bin niat gitu mas. Jadi dinikmati aja, sok iso sok ora. Tanya sama Kiai Kanjeng, tahun baru tahun 2000 berapa di Taman Mini sama Roma Irama kita pentas untuk tahun baru Kiai Kanjeng dan Roma Irama. Dan kita kan bukan grup hebat kayak Roma Irama, apa jenis Soneta Group. Maka Roma Irama dibikin panggung gede nganggo payung, terus dikai papan ning ngarepe Kiai Kanjeng, ora nganggo payung. Iya itu tahun 2003 apa 2000 berapa itu? Mau masuk 2000. Jadi ulang apa? Tahun baru besar-besaran di Taman Mini. Wes pentas mulai jam 10 ngono kae, engko pas old and new jam 00 itu nanti saya yang ngomong gitu ya. Nah jam 11 munggah Roma Irama Kiai Kanjeng Roma Irama baru kita lagi. Pas Kiai Kanjeng pentas Roma Irama pentas tidak hujan, Kiai Kanjeng pentas tidak hujan. Kiai menjelang jam 00 udan terus mas, udan terus. Aku kudu pidato hari ini ngono kae to. Sutara udan daweres mas. Iki panggungnya Roma Irama, Kiai Kanjeng ning ngarep ora ana payone. Udane iki miring mas, zet mlebu rene iki. Kiai Kanjeng ora kena, kene klebus. Kiai Kanjeng garing sing sonetane klebus mergo udane miring. Wis arep dikelenekke piye? Dan kemudian selesai pentas sekitar jam 1 saya didatangi pawang yang dibayar untuk acara itu, dan dia langsung datang ke tempat transit, sujud ning ngarepku, nyuwun ngapunten Cak, kula mboten ngertos nek panjenengan ingkang igo apa. Jadi dia merasa bahwa aku ini pawang hebat. Udan deres kok malah sing payungan sing kena, sing ora payungan ora kena. Dianggap iki sekti banget. Ora, kuwi Gusti Allah iki meng Jibril udane gawe miring ya. Meng ngono tok. Meng ngono tok. Udane miring, Mas. Karena hujan itu ada batasnya toh. Dalan kene udan kono ora. Jadi ada batas pinggirnya. Nah, iki pas ning pinggir. Nah, sing pinggir iki mlebu rene, sing kene ora udan nganti kono ora udan. Gitu loh. Ya aja bangga, ya pancen Gusti Allah ming kuwi mau. Kae mesake kere-kere kae. Ada-ados kaya jo ora dikae payung, oh alah kono bril mesake kono bril kono di udane dienggokke sithik ngono. Ngono kok. Ning rasa bangga, rasa menganggap kita hebat. Pokoknya bebaskan dirimu dari kebanggaan duniawi. Tidak ada yang hebat. Tidak ada. Rumus kita sangat jelas, la haula wala quwata wala sultana illa billahil aliyil azim. Jadi saya insya Allah tidak akan keder terhadap segala macam pujian atau hinaan siapapun kepadaku, karena aku itu sekedar menjalankan udan miring. Terus ngono kuwi tok. Ya Pak ya. Jadi sampean terusno Pak iku. Nek diarani ana jine, muga-muga dongake luwih akeh meneh jine ngono ya. Ora masalah wong jin kok dibenci. Sing ora entuk nyang-nyangan, transaksi, kerjasama untuk kepentingan dunia. Kalau kerjasama untuk beribadah kepada Allah tidak baik. Karena Nabi Sulaiman pasukan utamanya jin, tenaga teknologinya Nabi Sulaiman jin kabeh, risetnya jin. Itu loh, sing gawe piring terbang Nabi Sulaiman pergi ke angkasa, ke galaksi-galaksi jin. Gedene sak danau kayak piring terbangnya. Wah aku nganti gede tenan ngono aku. Lho kowe ora tau ndelok aku sok keliling-keliling ngono kuwi. Itu. Ning rasa gumun, rasa klenik, rasa syirik, atine tetep la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tetep di situ kita berdiri. Selebihnya kita takjub kepada Allah. Enggak usah takjub kepada siapapun yang lain. Ngoten nih Pak G. Terus Pak G. Nek enten jine rada nakal kandha kula.
Nggih, kita sebut jeneng kula. Nggih. Niku mengke Pak Ibnu niku mbuktike, Pak. Nggih, kula siap, Pak. Tapi kan penyupport dana ya, Pak Ibnu niku. Urip-urip budaya. Aku rada kondang ning kono, Pak. Dadi nek enten ngoten niku mungkin kondo kowe tak undangke Cak Nun apa piye? Ngono ya. Ngoten man cukup, Pun. Cukup. Ojo to, ngono mesti ngono kuwi kae. Sing kesurupan mesti ngomong ojo to kuwi. Takoki Joko Kamto kuwi. Ana kesurupan ning omahe Joko Kamto ngono kuwi anggere ana wong Kiai Kanjeng sing tuku, "Was, anak boe Cak Nun meneh." Wah, ya wis tak lunga ngono kae. Ki Joko Kamto ndi? Aku ning omahe Joko Kamto suwe banget kae. Aku ngongkon Nevi ngongkon sapa wis anak boe Cak Nun meneh. Ya wis. Rumangsane aku ora tau nang Padang Bulan apa piye? Aku ya nang Padang Bulan. Orang ganggu aku mung iseng ngono kae to. Jenengke aku iki jebul aku iki kondang di medsosnya jin. Apa ya Ibu Bapak sekalian ya, mudah-mudahan ini membuat sampean longgar hati ini, pikirane luwih bener, ora semelang, ora keder. Ojo wedi karo kekayaan, ojo wedi karo kemiskinan, ojo keder karo harta benda, ojo keder sama kebesaran dunia. Kita hanya keder kepada Allah Subhanahu wa taala. Sugih yo ben, melarat yo ben, ra masalah, sing penting aku tetep madhep mantep. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ngono urip kuwi. Ngono ya.